Mobil patrol. Hey, Kerry, baunya enak. Kau pasti telah memanggang semua kue ini. Kupikir ini saatnya tidur. Apa itu tadi? Menurutmu itu berasal dari dapur? Haruskah kita pergi dan periksa? Oh tidak! Di mana semua kuenya? Jangan khawatir, Kerry. Mari minta mobil patrol untuk membantu. Hai teman-teman, Kerry semobil permen butuh bantuanmu. Seseorang masuk ke rumahnya dan makan semua kuenya. Bisa kau datang dan melihatnya? Mantap! Ayo pergi! Jangan khawatir, Kerry. Kami akan cari tahu siapa yang memakan kuemu. Matt, haruskah kita cari petunjuk? Kau bisa melihat sesuatu? Tidak? Oke, di mana lagi kita bisa mencari? Apa itu remah-remah kue? Kau telah temukan juga, Frank? Menurutmu orang yang makan kue Kerry telah meninggalkan jejak? Bagus. Mari kita ikuti. Hey Hector, mari ikuti jejak remah-remah dan cari tahu siapa yang makan kue Kerry. Lihat, ada Tyler. Matt, Frank, lewat sini. Hector telah temukan pelakunya. Ini dia. Apa kau makan kue Kerry? Lalu, kenapa ada kue bulat di mulutmu? Hei, berhenti! Dia melarikan diri! Tangkap dia! Kerja hebat mobil patrol. Tyler, apa kau akan meminta maaf? Tidak. Kalau begitu, kau akan mandi. Hmm.
Ah, jadi kau memang makan kue. Nakal sekali, Tyler. Sekarang kau harus membantu Carrie memanggangnya lagi. Dadah, Tyler. Sampai jumpa, Carrie. Sampai jumpa lagi. Hei, Hela. Iki gunanya katon apik kanggo mabur, yo. Oh, deloken. Ono Ben ing lapangan. Oh, apa kuwi uga nikmati sinar srengenge ngene, Ben? Mesake, Hela. Suara apa kuwi? Oh, Hela. Oh, Ben, kita kudu golek pitulung. Apa kowe bisa ngandani mobil patrol? Matur suwun, Ben. Enteni, Hela, pitulung bakal teko. Matt, Frank, Hector, maksudku poro asu mobil patrol. Aku lali yang dinaiki dino papi. Kita kudu budal cepet poro asu. Hela si helikopter butuh pitulung ing kali. Apa kue bisa nulung dheweke? Matt, ayo nuju langsung marang kali lan segoro supaya kita bisa nyekel dheweke sak durungi bebayan tambah gede. Frank lan Hector, Ben bisa duduake dalan marang Hela saiki. Ayo budal. Muga-muga Hela ora kinter ado ing kali. Kerja apik, Matt. Kue jujur kene cepet. Kita wis arep judul ing pungkasan kali, lan kita kudu terus ngawasi. Matt, kue air terjun. Yan Frank lan Hector ora nyekel Hela, wis bakal barigi. Go. Ojo kuatir, Hela. Frank lan Hector ing kene kanggo nulung. Hector, ana cara kanggo ngendhek Hela? Bodoh-bodoh. Arus kuwi katon kuat banget, Hector. Kerja apik wis nglambatake Hela. Tapi kita kudu ngendek saat turunnya dheweke kecegur air terjun. Bodoh-bodoh. Frank, apa ono sing durung kita pikirake? Kue ide kang apik, Frank. Ondomu bisa ngedek dalane Hela, lan ngedek dheweke saka kecegur marang air terjun. Muga-muga berhasil. Lah, iki. Yo, berhasil, Frank. Hela, kue wis dislametake mobil patrol. Ojo kuatir, Matt. Hela wis aman saiki. Hector, kue bisa narik Hela saka kali saiki. Diloon, iki Ben. Kabeh wis aman saiki. Kita bisa santai. Abusha. Oh, kue nasihat kang apik, Ben.
Hector, huh? Ben lagi nawarake Derek Hila marang panggonan aman. Amargo kowe lan Frank wis nyelametake saka air terjun. Baba. Hila, Ben bakal derek kowe bali munggah lan kita bisa dandani kowe ing garasi. Matur suwun pitulung mudune iki kanca-kanca. Sampai ketemu maneh. Yeay. Mobil patrol. Hey Ben. Kue koyo bunga. Arep nang ngendi? Ben, awas. Oh, Ben. Kue ora opo-opo? Ing kene sik, tak celukno mobil patroli. Lah, iki Matt. Ayo diceluk. Matt. Matt, enteni. Ben butuh pitulung. Dheweke kejebak ing jembatan. Matt, arep ngendi? Jembatan ing tengen. Oh, kowe nelpon bantuan saka Frank. Api. Ben, ojo kuatir. Matt lan Frank bakal ngentokake kue saka bolongan iki. Koyoke dalane ketutup watu. Oh iya, ide sing apik. Ayo nyeluk Billy si bulldozer. Dheweke bakal nyingkirake iki. Billy, Matt lan Frank butuh pitulungmu kanggo nyelametake bensin traktor. Ayo budal. Oke, Billy, ayo disingkirake. Mantep pilih, matur suwun. Oke, konco-konco, ayo budal. Gagasan sing apik, Matt. Koyoke ben abot kanggo awakmu. Thank you.
Apa sing lagi kau lakukan nih, Frank? Hati-hati, ojo sampai nabrak Ben. Oh, ide sing apik, Frank. Ayo, Matt. Ayo, Frank. Wis apik iso. Ya, apik tenan konco-konco. Seomben mana hati-hati nalika mlaku, Ben. Mobil patrol. Hai Lily. Hai poro bayi. Lagi seneng-seneng ya poro bayi. Ono tom budal kerja. Kowe bener Lily, bayi Amber ilang. Bayi Jeremy, Amber ing ngendi? Oh, kowe kelek plembungan lan ora bisa ngomong. Bayi Amber ilang. Ojo kuatir Lily, kita bisa temuake. Ayo celuk mobil patrol kanggo pitulung. Hei konco-konco, Lily butuh pitulung. Dewe lagi jogo bayi Jeremy lan Amber. Lan, bayi Amber ilang ing taman bermain. Apa kue bisa nulung? Mantep. Ayo budal. Cepat. Mobil patrol ing kene Lili. Kandani piye kedadeane? Bayi Jeremy nguntal plembungan dadi ora bisa ngomong. Apa kue bisa nemu ake opo tau po, Matt? Menarik. Taman bermainnya teles soko plembungan. Bayi Jeremy arep ngomong, Matt. Delok, ana plembungan ing dhuwur. Hector bakal ngecek yang dheweke bisa nyawang. Iki bayi Amber. Ide apik, Frank.
dawakno andamu kanggo ngendhek bayi amber mabur. Bayi Jeremy seneng ketemu kue maneh, bayi Amber. Matur suwun mobil patrol, kue nyelametake dino iki. Ide apik, konco-konco. Balue aman ketimbang pelembungan. Dadah konco-konco, sampai ketemu mana? Sugeng enjing bayi Ben, lan sugeng Natal. Ho ho ho. Betul bayi Ben, iki esok Natal. Wayahe buka hadiah. Ono po bayi Ben? Oh, mesak ke. Ora ono hadiah ing kene. Mungkin kue tangi kesuken dadi Santa durung teko. Ide api. Ayo budal marang bayi Tom lan delok yen dheweke oleh hadiah. Hei bayi Tom, sugeng Natal. Oh, mesak ke. Kita uga arep takon soal iku. Bayi Tom ben ora? Bayi Tom ora oleh hadiah kait isuk mau. Mugo-mugo Santa ora lapo-lapo. Ide apik kowe bayi Ben. Ayo telpon mobil patrol lan jaluk tulung nyelidiki Santa. Marang telpon mobil patrol. Matt, Frank, Hector, kita lagi duwe teka-teki Natal. Santa durung ngandom hadiah marang penduduk desa mobil. Apa sing kudu dilakoni? Kowe bener, Matt. Kita kudu golei. Jajalan golei ing dalan desa mobil, lan delok yen nemu. Aha. Hector, kue bisa golek soko dhuwur. Lan Frank, kue bisa golek ing danau. Ayo, selamat no Santa. Apa iku Hector? Kue krungu? Hector, kue krungiku? Apa iku kaya sing tak bayangno? Bener, iki Santa. Dheweke nyangkut ing cerobong. Frank, matur suwun kue ora adoh. Kita wis nemu Santa. Menurutmu kita kudu kontak Matt supaya dheweke bali kanggo nulung Santa metu saka cerobong? Hei bayi Ben lan bayi Tom, Matt, kue oleh kontak saka Frank? Betul, Santa kecantol ing cerobong. Ayo nuju marang markas mobil patrol. Saiki. Hector, Frank, piye kabarmu? Mantep kuwi, jari Frank, Santa wis metu setengah.
arep marang ngendi, Frank? Hore! Berhasil mobil patrol, kowe wis nyelametake Santa. Kowe ora lapo-lapo Santa? Kowe pancen pinter Bayi Tom, tapi kowe bener, piye hadiahe? Delok, Frank jupul hadiah saka cerobong. Kowe go wadiah akeh banget kanggo Caca, sampe kecantol ing cerobong. Kita kudu bangun cerobong sing luwih gedhe taun ngarep. Lan saiki wayahe sing ditunggu-tunggu. Buka hadiah. Oh, bener. Ora kanggo kowe Santa, kowe kudu ngantom hadiah saiki. Caca kabeh ngomong matur suwun marang Santa. Matur suwun Santa, sugeng Natal. Mobil patrol. Yo iki si mobil patrol. Desa mobil aman kanti anane Mat lan Frank kan tetep ngawasi. Frank saja ngelingake Mat ing sak babakan. Oh, ono boto ing dalan. Lan saiki Mat kecudes ing ban. Dheweke ora bakal bisa patroli menawa bane kempes. Frank? Mungkin kowe bisa gunakake cantolan kanggo nggawa Mat menyang bengkel Tom si Trek Derek? Hei konco-konco, ono sing kok lalek ke? Kowe kudu nyingkirake boto iku supaya ora ono sing kecudes. Api. Iku neh. Tom oleh pelanggan akeh dino iki. Lan kabeh podo kempes bane. Kaya dene Mat. Sajake podo mlindes botol lan dadake podo bocor kabeh. Mugo-mugo Tom bisa beneri Mat sak cepete supaya dheweke lan Frank bisa nglekasi penyidikan. Sepurane ganggu awakmu Tom, kue katon repot banget dino iki, tapi Mat butuh banget pitulungmu. Dheweke mlindes botol ing dalan lan saiki bocor bane. Mat lan Frank kudu nemokake sapa kang tumindak iki lan ngendhekake dheweke sak cepete. Awakmu iso beneri dheweke babar iki? Kowe iso mlebu saiki, Mat? Yo iku, santai lan alon wae. Saiki wektune masang ban anyar. Matur suwun wis beneri Mat cepet-cepet, Tom. Lan kabeh kang ono ing antrian. Saiki Mat lan Frank iso golek sapa kang delake boto ing dalan. Hei, kai ben si traktor. Dheweke menawa ngerti bab boto iki. Kowe kudu nakokake dheweke.
ben ora ngerti babar blas babakan boto iku. Nanging dheweke menehi kue petunjuk. Ben nunggu Flavy si Flatbed lan Edgar si ekskavator ngiremake boto supaya dheweke iso bangun tembok. Gak pikir kue nemokake ide. Ayo mangkat nemokake dheweke. Matur suwun informasimu, Ben. Kai Flavy lan Edgar. Tapi ora podo gawa boto kanggo Ben. Mungkin dheweke nibakake boto ing dalanan. Ayo podo ditakoni. Ono kang nyolong batane? Ojo kuatir, Matt lan Frank bakal nemokake malinge. Lah, iki sansaya jelas. Sajake sapa wae kang nyolong batane Flavy lan Edgar sing aja nandur boto kuwe ing desa mobil. Nanging, sapa sing bakal tumindak kaya ngono? Oh, kudune kita wis ngerti. Kae Tyler sik ora. Dheweke bisa tumindak ala. Kowe ketangkep saiki Tyler. Kita ngerti iki kowe kang nyolong batane Flavy lan Edgar terus mbok cecer ana ing dalan. Kanggomu kuwi lucu. Tyler perlu sinau piwulangane. Frank bener banget Tyler, kowe uga kudu bantu tim pembangunan beneri dalan. Dheweke kudu ngumpulake boto iku mau lan balikke marang Flavy lan Edgar. Flavy lan Edgar bakal oleh batane maneh, kang artine Ben bakal rampung bangun tembok. Kerja apik tenan konco-konco, saiki desa mobil aman maneh. Hey Jeremy, kowe kok bengi? Bar mergawe yo. Apa iku? Apa iku Jeremy? Api celup mobil patrol. Konco-konco, iki pancen wis dalu, lan kue arep mulai. Nanging ono masalah. Jeremy arep mulai soko kerjo lan ono makhluk serem karu moto lan tengkura enggang. Apa kue bisa nulung? Ape. Ayo cepet. Mobil patrol ing kene Jeremy, caca iki bakal mecahke misteri iki. Oke, kowe sing arep marang panggonan kowe nyawang. Kowe yakin ing kene Jeremy? Kok kowe ora ono apa-apa ing kene yo? Paling wis ilang. Jajal kandhane ono mat opo sing kok sawang. Moto makan, tengkorak, topi aneh.
Babe ini apa-apa? Hector bisa golek saka langit lan nyenteri medun kanggo nyawang yen ana wong ing kene. Wong das tengkorak wis ilang, Jeremy. Apa kowe nemu, Matt? Apa iku, Chad? Nemu apa yang kono, Frank? Apa kue wis mecahke misteri ini, konco-konco? Oh, ana suara meneh. Ana sing moro. Saiki, ana telu wong. Yikes! Lapo kue guyu, Matt? Apa kue ora wedi? Ora perlu wedi? Iki Tom, bayi Tom lan bayi Amber. Awake lagi dicet kanggo Dia de los Muertos. Kue ora ngenali Tom, Jeremy, amargo dheweke nganggo untu tengkorak. Misteri ini wis dipecahke konco-konco. Matur suwun wis nulung mobil patrol. Tom jaluk sepuro amarga wis medeni kowe, Jeremy. Dadah konco-konco, sampai ketemu maneh.